Gunang ya kiprase Padhe Garing Semarang yuk. Asli dari kota Atlas Semarang yo. Jogete wayang wong mulo becik mulo apik ning iki biyen pasti utawa A1 kuwi asale saka wayang wong. Dadi wayang wong saiki wis larang-larang sing tanggap ganti pindah ke wayang kulit. Nggih mboten Mas. Ya iki sing ana rezekine sing tak parani. Ya. Pangupot jiwa sing apa? Tak munggah-munggah sik. Saya kok wis sepuh men. Ora sepuh piye niki hone apis kok kon polahe oksigene tipis iki. Oh nek hone adem iki oksigene malah tipis. Wah, kok iki sekolahe ra tau ngompok apa fisika. Wes. Ngono ya. Wah. Aku kuwi semangatku mergo ora gelem kalah karo bapak-bapak itu. Oh iya, panitia ya. Wah, iki lho. Ya. Sing loro iki copot sadar, sing siji iki ora copot sadar. Nek kok kapok. Heeh. Bareng kepengin nyedak presidenmu, waktu yang sudah ada apa nih? Si sadar ini tak presiden. Dicopot. Jadi Pak Eki biyen yo tau mirsani ae dhewe. Yo ketua panitia. Dudu. Sing jaketan itu. Oh iya iya. Padahal dudu panitia kabine ra padha. Ora panitia aku. Iya. Wah, saking senengku Mas. Apa? Lagi iki lho. Aku tanggapan bareng parkirku sekilo. Ora iso
mlebu. Ora iso mlebu ya. Ora iso mlebu PKL ya iki lho. Bersih desa itu juga menghidupkan UMKM. Ya. Jadi tujuannya ini warna-warna. Bersih desa iki tujuane warna-warna. Mungkin. Lah menurut sampean apa? Loh, wis cekak bersih desa iki resik-resik. Ya. Bersih desa. Heeh. Berarti bermakna untuk keselamatan desa dan masyarakatnya. Kuwi Utawa iso diartike bersama-sama cara pembiayaannya itu akan ringan. Iya, kuwi ber. Sih iso tembung si karo ha. Si siapapun harus berpartisipasi kalau merasa masyarakat sini. Bodoh aja. Ane. Wes. Ora ngoke. Lewatane nerangke iki udah kentut. Ayo berpi to ya. Nek aku rokokku dhewe. Ora dia main dia. Urung. Kowe Wong jenenge aku seneng lho Mas. apa? Aku ngerti dhewe saking suwe ra tau ning maknyuk iki. Nganjuk. Kowe wis tekan nganjuk urung? Wis. Kowe maknyuk iki. Oh, jadi wis kanjeng berarti maknyuk. Maknyuk. Aku teko aku budalku kegasian. Terus aku waktu itu tak buang nang res area Kabupaten Paving. Kabupaten Paving opo? Res area di Jalan Tol yo nang res area Melewit Kabupaten Paving. Ku gede ngene. Paving iki opo? Omahmu yo. Gua iku lawangannya kok. Lho yo karang yo apa? Jimije. Karang watu. Nah, anyar wis karani. Aku sing anyar ki Paving. Yo. Ora tau untuk bolongan jalan. Wah, nang kono santai waktu bar wis ati sore, bablas ning aku ora metu pintu tol Nganjuk. Pintu tol kabupaten ora iso milih. Kabupaten ora iso milih. Nang tol piknik. Kabupaten iki Madiun. Madiun sampe Madiun. Sampe metu Caruban. Iya Caruban iki ora iso milih ning Nyaro kok. Oh ya wis, Madiun wis manut. Heeh. Wong aku iki ning kene wis tak apani aku bola-bali wis kulino lewat daerah kecamatan Loteko iki. Lo cerek. Ora mudhe tak iki cerek ora kabiko ora boleh teko. Ya wis manut. Loteko wis. Desa Ponorojo, Kecamatan Loteko. Walah dhewe SMP kono mongko ora lu ceret, Mas. Oh. Ini lampune mati dadi lu ceret. Hilang. Mati lampu. Iya. Ning ge matur ngono nggih. Ambak-ambak saged cumuk wiwit kuntung ngantos belum nembe sepisan iki krosoan iki nggih Bapak-bapak. Nggih. Ayo, sama ini gak tahu sering jagoan undang sa Indonesia wis ngomongin. Lah kok didadak petang dino kok iso iki lho berani. Wah, ini kone ora tau munafik prasaja sakalone. Oh, bener Pak Haji Jumadi sing bakal calon kepala desa kan ngobrol aku karo panitia karo Pak Mardi barang kuwi. Kurang petang dino. Iki nek lapangan apa jenenge Ponorojo iki wayangan Kangkoto ora nek bintang kuwi kurang gayeng mang padose Mas Kangko. Aku langsung mobil jenengan dilak aku yo iso. Lah iya aku jane Mas. Apa? Dan bumi iki ora ditanggap ning kene. Aku bumi iki nganggur. Aku lebih tanggap ning Jakarta. Oh, sombong. Aku yo matur nuwun Pak Jumadi. Yang sampun duta datang kula kaping ngredengaken swasana saya panjenengane Pak Kades vokalis band. Sopo? Gitaris. Masuk gitaris. Keren. Oh, keren. Wah, gitu mula ya jenenge pas ya. Pas apa? Asmane sapa? Sugito. Sugi
iki sugih sanak sugih sedulur supel piyanane. Oh iya. Lagi foto ade pisan yang dulu gojeke kemotoran. Nah, Jadi Pak gitu. lu pancen luras tengah dagelan Pak. Mulane kok ora didadi dhewe. Giat bangun desa lan makmurke masyarakat. Gua 3 kali periode lancar. Nah, mulai dadine Tok. tombok dilakoni waton masyarakate sejahtera. Itu bisa. Bedoe Pak Jumadi. Yo, Pak Jumadi bedo. Bedone apa? Juki jujur piyayine. Nah, Makin mapan ekonomine. yo. Iki dipilih mergo patut dipilih. Oh. Yo yo aja nganti iso lewat yen ora lewat dhewe ra rene meneh iki. Yang ini aku ini seneng oncek-oncek apapun saya onceki kok. Oh iya. Loh, bojoku tak onceki dari anak loro. Wah. Anak loro yang katanya jarang dari dokter kabeh anake. Saiki iki dadi Gila nek karo Pak Lurah lho. Jarang kok anake dokter. aku dadi saiki watuk ning omah kowe ra wani, Mas. Sumpah lha wong anakku loro karo dokter, mantuku loro karo dokter, ben sak omah iki doktere papat. Iya. Watuk kowe ra wani, lho watuk bisa diopnam. Iya. Ngerokok mengudut lho. Udut dilarang karo anakmu. Oh, aku omahku kene. Hah? Udutku ning pos kono. Loh, aku bukan apa-apa karena menghormati saiki aku ya ora ketangkep pipi aku diundang. Mbah. Nah, wis tuwek aku iki. Mbah Tatung. Mbak apa? Mbah Tatung. Kakung kok katung. Cah cilik nek ora iso cicitane Mbah Tatung ngono kuwi. Oh, iya. Lah ya. Mbak Tatung. Mbak Tatung kok kanggo tato. Heeh, iya. Mbah Tatung muncul. Kon jenenge iki mugi-mugi bisa iki lho. Kadang kala ya bener pira swaramu kadang keliru. Iya. Dimaklumi semua nek. Untuk Rejo. adalah kutuk rejo. Aku mau malah takonku nang kono kutuk rejo. Oh iya. Ya ternyata kutuk rejo. Kowe ngerti tegese kutuk rejo? Kutuk jaga. Nah iki disesuaikan karo keperluan ini. Bukit puji syukur kunjuk ing ngasanipun Allah Subhanahu wa taala dan menika mengata ngawontenaken resepsi bersih desa. Tok itu materi nikah. Tuh macam kan. Tujuanipun kangge keselamatan desa lan warganipun. Iya. Regen gayeng hiburanipun wayang kulit dalamipun Ki Anom Bujo Kangko. Iya. Jo. Jo kuwi weline Pak Jumadi. Hah? Jo lali garenge Semarang kudu dikongkon. Wah iya. Bosmu begini Pak Jumadi ya. Ya. Ada wani goceke panitia wong-wong numpak kendaraan roda loro kuwi tekan gone jempolku kemong. Ngampuki bakul-bakul sak. Ning tenan aku lagi iki ning kene iki kaya apa dimulyake Mas. Iya. Wis teko langsung di kongkon mangan, wis dicepaki ngombe. Iya. Mung kopine lho metu. Ini Pak Camat, kalau cara dia rawuh loh insyaallah. Pak Camat rawuh? Iya. Iya Pak Camat. Loh, Pak Camat. Mun jauh Pak kula namung matur lho Pak. Apa? Desanipun sampun ninggali kok camatipun dereng. Bijak napa nggodha lho. Upami mboten wonten anggaran, dalanipun mboten saniki. Sing penting dagange tetep kula. Udah deres bingung, udah deres campur lesos. Bakal. Mbok diterjemahke, men ora meri wong Putu Rejo wis kok terjemahke lagi lo ceret motor angel iki. Lo ceret sama kembali. Nanti keliru kita ono. Lo ki loyalitase masyarakat marang kecamatane kandel. Nah, ceng. Saiki cewek cowoke ganteng lan ayu-ayu. Rep iki retribusine ora tau telat. Lho Pak Camat iki. Wajib. Pacek. Oh iya. Lho iki. Hanya apa pinter? Anom bujo kakak wadir nom modal.
Ono rokok era. Ono. Ajalane Pak Dito ya. Padha-padha ngemis tak jaluk dhewe. Ya, lho. Among Dwijo kako tegese apa? Aku takon bapakku dhewe ora dong kok. Artine lho Pak Among Dwijo kako boleh kowe lah tak sing ngene kuwi. Nek iso merdene, kowe berarti luwih pinter timbang Pak Sukron. Kok anu pinter karo Mbak Sukron ndak karo aku iso disantet. Tapi akeh penggemare lho terbukti dong. Iki dong mirsani anakmu. Akeh penggemar. Iya. Amin. Nampa wahyu kepinteran saka bapak lan isi Surakarta. Mergo kuliah. Kuliah. Dwi. Bojomu. Iya, bojomu jenenge Dwi. Iya. Dwi bojomu. Dwi iki jenenge bojo. Oh iya. Jaga kabudayan tugase saiki ketoke kowe nyambut gawe iki sejatine kowe lak melu jaga kabudayan khususnya wayang kulit. Wah iya. MC ini pun juga hebat loh. Ini terus seni wayang kulit itu tidak hanya harus dilestarikan. Ini juga butuh di urip-urip. Wijo. Kang, ayo Kang. Isi no. Ora tutup piye? Cara mangan kudu entek. Kang dikarepake budaya wayang kulit ini tetep lestari ing bumi Indonesia. Kali dhewe entek. Kaya-kaya yo iki dalam sing paling laris sak Indonesia. Amin. Lamun kok rokoke wis kari mateni gunting. Lah ya, seneng kowe sama wedene aku ngetokne rokok ya. Lah iki mosok gitu ora ngerti apa-apa. Kok dia dulu tidak panggung. Ya. Aku wis menang ayu mau wis adu-aduan amplop kok. Coba. Mau sing didumi wong pirang-pirang lah kok sing manyet gorong kelutok. Wong ngerti deh. Monggo ta. Aku ini senengku ini Mas. Aku bukannya ngelemep aku ditimbali, bolak-balik tak omongke. Dimanapun tempat, kalau desa masih mengadakan bersih desa, kuwi ateges desa penduduknya isih guyub rukun. Ya. Iso sambat sinambatan beda, iki ora jeneng elek-elek wong kanyatan. Yen kula numpak tlatah kutha, isine tur manggon kula mboten teng kampung, teng perumahan, isine gur lulu gua-gua. Lu masuk wilayah gua makan. Loh tenang Mas, makanya saya salut dengan masyarakat pedesaan masih hidup rukun, terbukti adanya bersih desa malam hari ini disonggo bareng. Gede cilik ora masalah, sing penting melu-melu bertanggung jawab. Oh ya. Mas, iki lho enek jeneng cakepel iki. Tampilane sik karo Pak Lurah. Iki sinden lho masamu darane opo? Pak Lurah sing dolanan bidol